Mbak Tri lenggah rumiyin, monggo Mbak Elisa dan Mbak Anting katuran jumeneng sesarengan monggo. Nggih, pripun sinuwun mau ya? Iya, Mbak Anting, Dalem Pak Mbak De. Elisa menika sampun hampir season akhir dalam Ya, bimbingan. Jadi siap. ngaturaken tembangan kalau mau Boten krasa. ana panyuwunan werna loro lho. Napa? Tinatu kalian ngersakaken napa niku iki nang Kados HP iki mau apa jati. iki? Sing ngersakake lagon Gerajakan Banyuwangen. Sing caoske apa? Tinatu boleh, mau Gerajakan Banyuwangen mau dua-duanya juga boleh. Waduh. Apa iki? Manut Teng? Enek sambel kemangi, enek tinatu, enek Gerajakan Banyuwangen lho, apa no? Sambel bawang. kowe panganan wae pikiranmu iki. Aku bar iki arep ning pasar daerah kene arep tuku sayur aku. Tuku sayur lho. Nang tak nggih masak engko isuk, Pak. Aku ngerti Arep maksudnya. pulaan ya. Apa? Kowe maksudnya arep tuku sayur aku masak, aku padune kowe arep njaluk oleh-oleh sayur. Ora ya, Pak. Kene iki nggon sayur tak andani. Lah ya sayure seger-seger ten mriki makane kula pados. Engko Iya. maling Syukur bagi ora-ora sing tuku ngono ya. syukur bagi. Ah iya. Anu Iya. nduk jipoke ning kebon ngono ki lak tak jipuk dhewe. Kuwi nyolong. Gelungan rapopo tak jipuk. Iya. Buat Apa nak lagine nak Ting? Gerajakan Banyuwangi. mawon. Gerajakan Banyuwangen, monggo. Gerajakan Banyuwangen. Langsung mau nggih, Pak De? Nggih, langsung oke, ora apa-apa. Bersama Mbak Elisa Orcaros Alaso, yo. Gerajakan Banyuwangen. Nah, digarap iki Pak Simoban barang yo mresani salam kagem Mbak Elisa. Nggih, Pak Simo, sehat-sehat, Pak. Nggih. Iki oke banget sing mresani. Tinatu mau saka sedulurku Merapisari. Ya, Wahyu. Nang Buri Kelir. Ya. Ada Pak Mario di Klaten, Pak Sutarno di Oh, Sumatera Ji. juga nanti. Nggih, Sugeng Bungon. kirim-kirim. Sugeng Bungon, nggih, mangga. Ya ya ye. Ye ye ya ye ya ye. Hore.
kasih dan matur nuwun banget awet pembantunipun panjenengan, panjenengan panjenengan lan donga panjenengan kagem anak kula Vicky Chandra Pradana. Nggih. Kala wau ing sampun pun aturaken muga-muga dadi bocah sing jelma sing mentala Amin. sing iso kanggo kebanggaane wong tuwa. Amin. Mugi-mugi dadosaken berkah atur Bapak Bejo Selamet. Nggih. Nggih, mugi-mugi berkah nggih Pak, tambahi panjang yuswa Amin. pun Amin. lancar. Nggih. Amin. Mbok pilih mekaten lan semanten nggihipun Gusti Inggih, Sembrono Pak. sekataing kalapetanipun pangapura. Liya dina ganti panggung mbok menawa Gusti ngeparingake iso ketemu malih. Amin. Derekaken juga pisan. Nyuwun pangapunten, Selamat nggih, selalu. Pak. Muga semakin sukses. Ya. Mugi Pak De. Heeh, yo neruske lakon nek aku kowe. Ya ayo mak tak derekake. Kuku sing dupa kang kumelun ngening kentiasang peke kawengku sagung jajahan nanging sangat angiki sang rasikane putra kang anjok saking wiyati kang anjok saking wiyati om tandya teko mangkon mriku semono